celeng kuwi. Marai awetno. Amin. Walah halah. Iki kok ya rebutan gedang iki lho. Mek gedange duwe dhewe-dhewe kok. Untung aku nggawa. Wong lanang-lanang. Untung cung gedang. Sangu to? Sangu. Oh, untung nggawa wis ora apa-apa nggawa gedang kok. Nek misalnya aku Roheni rebutan gedang iki wangun. Nek gedang arep pedang-pedangan kok. Aku wis nggawa dhewe kok ora apa-apa. Ra tekan ngendi-ngendi. Ayo tekan gedang kuwi mau. Dikasih apa, Mas? Oh, arep dilanggapke iki. Ayo dilanggapke bareng. Oh, ya. Ya. Yo yo. Nendi? Manut sopire. Ora ming yayo tok jan sing jenenge kuncung YKI. Jenenge udu kuncung YK apa? Yunanto. Oh. Lah ora ono sing ngerti nek muni Yunanto. Sesuk dinaik kuwi wae apa piye nang pamflet. Yunanto kuncung ngono. Bento kepo. Ning Rizka iki ya jenenge pirang-pirang. Apa jenenge apa? Narulisa atau Narurisa apa wae. Narulisa kuwi wis ana. Naluriska kuwi ya. Iki sesuk Heni iso ketularan lho. Iku Heni ana Paramita sesuk sing penting aja parabola. Manu gantri sejati pas Sak jose. Sing sayo sing rukun sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati ya yo yo ya yo ning ati lara disamperke omahe cerak ra kamperke sing sayo sing rukun Aja citra lho Mas Kuncung. ora nek cidra Wis janji lho iki. janji ya Aja citra tenan. dang ya tak enteni jane Ayo aku ya wis ngenteni. nek apa krasa ngono lho Umbuh ning krasa apa malah bali. Nalikanira ing dalu atiku ayo lamun sira wong ayu nganti pati ora bakal lakai lintake mlaku Manugal riset satu asik yo ayo yo hiya hiya hoi hiya hiya hoi hiya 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 sliramu sekar belaki ayo aku kubagi kamari lara disamperke omahe cerak ra kamperke umpama sliramu pergi
wong manis aku kang bakal lewati iya iyo iyo iya iyo ketan bali kula napa sadyane kelakon panen panen rasa jagat raya daya etako lan samutra pipalika tua saya membang ora ilang pemanise aduh dadi ati sak lawase dadine aja itu udah Citra Rai orang aku ngenteni kok tumben mangkate dhewe akan terus apa Lemah banget toh Cidro barang. aku mangkat dhewe ra apa-apa bali ana sing iso dicangking weh Mbak Heni pulang sama siapa? Aku sendiri Mas. Ya aku karo Mas Soleh. Ora kaya ngono. Aku ra apa-apa. Ra apa-apa kan nginep Terak. sih. Nah, pulang apa nginep? nginep Ra apa-apa. Tekate Nginep nang lah. Bali omeh ngopo? tekate nang omahe dhewe ya. yo mangkate jemuan baline Senin Larat disampirke main terang ngampirke Celenge poin ngene iki. Poin. Sangune bodo do isih oke. Aku tak sesuk nyeleng wae po yo. Oh apa ya? Lah nyanyi ra ono wong nyawer kok. Heeh. Nek nyeleng malah sik nyawer oke. Aku kok disawer Mas Do. Niki penyanyine nggih purun disawer lho Bapak Ibu. Oh. Nah iki kon mampir Piye? ngomah mangkat Mampir Jumat ngomah. arep disawer ning kon mampir ngomah kon ngopo saja. Ayo wis kelakon mangkat Jumat Bali Senin kan resik-resik gemak sih nggih. Gemake durung didusi. Ayo dilonge sik yo 3 2 1 manunggal tri sejati yo ayo kelasane Ayo Iya. hut Iya. rasa gawe copyright Heya Manunggal tri sejati. Yo Mas Fit yo. Adus. Aku mandi. Tolong. Ya. Oh.
sejati loh iki. Oh ya. Yuk. Yuk. Ayo. Ngomong ada kamu bisa gawe tentreming hatiku. Ayo salahmu dewi wis olah bala sekolong dosang yayi anggra ketata sesaji kakakku trono kuniro asung kamujo apa minta nugro saking yawiti kang becik ketite kang ala bakal ketara sesantine rahayu risa jati pancen jaya yo selamat yuk bisa naik masjid ayo